pujian Pak Usman ah gampang ada musola kok pojokan itu keburu lara resiki yang nyaman itu tanong tanong semangat jihad masjid tempat kudu tulisi khusus tempat kudu yang bisa ngocok yang rasio ngocok yang kuat pun terang MS nanggap puasa salat Allahu Akbar parku tingkol parku pete parku sokol parku memang gila resiki sokok yang resiki api jihad tanong kono wis adzan, kono pujian, kono wis selawatan, anggo kene meneng cano mangkat ning masjid, tengkongi beduki dalane. Jihad. Ada cano kok sing adzan iki sak suarane sing galih, Pak. Allahu akbar, Allahu akbar. Sopo sing adzan? Edit iki cocok. Ojo sing adzan iki biyen kok nikmat pomo. Nong nong medit, suarane subhanallah walailahaillallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil aliyil ghadir allahumma sholli wa sallim ala sayyidina muhammad ana saktae barak saktae watuk Allahu Akbar Allahu Akbar. Nek kon keliwat kampung sing andar tuwa tak anggap sing nom wis mati. Asere yo luweh. Nyatane isih urip adane ra kopo. Hayya la salat. Anak wedoke krungu, "Mak, mak, apa pake andar? Ah, ora hawa." Bujone kuwi ora apa meneh kok. Ya karena zaman saiki prihatinane. Mulane supaya awak dhewek duwe canom gelem ngandhane pancen sejak dini pendidikan agama kudu ditandurke kon ngaji sing tenanan syukur tekan pondok pesantren. Sak saiki ki repot lulus FT karo SD kuasai paling pinter sak Indonesia kok. Akhirnya gak ada kalau poso paling pinter ngaji ora gelem sekolah mogol senengane tongkrong nang prapatan cekelane HP maksudnya paling poro kalau pulsa tak gabel halu tapi kita ilang sih bedem ya sih udah halu orang di pulsa wis apa rame padahal halu orang nyandok pasok kes kayak nih ini juga malah HP singkat merek Cross regane 200 wis mlutu alah alah kurang porem patok siji suwir-suwir kaya dayaan rambute disemir nganti kaya ditepes ane bocah gagah gede dhuwur kaya Gonzales karo Uspandito yo ndek meneh ireng promos di sana ya Allah kulo niku nek kulo cangkon niku mboten sengit Pak melas wis nang donya ketulo kulo sok mrongos gasih nang rokok ora melas kulo wis kurang porem wis awak ireng gambari sisa ngene gambar tendile kene kadahal tengahe godhong waru kaya panah tulisi I love you full aku mbaten prek-prekmu ya kayane kok kalung. Ana kalung emas lho lumayan nggar larang. Kalunge apa jasa kolor sepatu Hansip tahun 70. Ya Allah. Anting siji. Ya Allah, ane anting barian lho larang niku burgane. Antinge trimo ae rantai payung nyolong ini juwariah. Prihatin, prihatin. Mula monggo nek pancen cangkem pengin jihad diarahke mula ditanduri akidah sing kuat ngilmu agama menek jihad tidak salah caranya wong pancen setiap wong Islam kon berjuang sak derajat sak pangkat nek kesidahane lak wonten niku umat Islam berjuang diwajibake Perjuangan negara
ke agama ne diniati ikhlas hati ne nyuwun ribo pengerane insyaallah mulya donya akhirat Allahumma salli wa sallim pemimpinnya berjuang nganggo arti le ger pemimpin kok adil rakyatnya tentrem ketentreman ing kahanan jamin tambah apik ibadai Allahumma wong sing ngalim berjuang nganggo ilmu ne sing ngerti mulangi sing ora ngerti sing bodho ngaji. Sebab nek sing pinter ora mulak sing bodho ora ngaji padha lurune kaya krutu. Ora manfaat itu jenengan. Wong sing sugih berjuang nganggo kandhane. Padane bantu. Sugih nek pelit ge apa? Aduh kake kok bongane men tak sek Allah. Sugih kon berjuang nganggo lumane bisa khawatir ahliya kelawan sifat lumane sing sugih. Rakyat cilik berjuang nganggo dongane Allahumma sholli wa sallim wa iman ben bar pengajian dhewe yo melu berjuang sak derajat sak pangkat Allahumma amin. Iman dipupuk krana kahanan, iman perlu dipupuk nganggo ngaji mergo menungso niku Pak. Nang di mawon panggonane ternyata padha cap imane ming beda kualitase basane dukuh siji mutune. Wonten iman niku sing mutune apik. Iman ku nek mutu nafik ciri ini bunga ibadah susah tetep ngibadah Allahumma amin. Ini ngomong iman ku sing sedengar bunga ibadah susah pari ono sing pari ang susah ibadah bunga pari ono ini kabari wong ira tekro ya dundang bener wong tekro malah ono iman ku sing jatra mutu babar ya orang bukan ngeteng ngakunya iman tidak keturun, oh sekepi rakan karwa pekannya bisa-bisa jagongnya nak pojokan bali ini nyampe berkata jelas ratau jelasan ini gimana nih, ini pari kata modern itu tentang Amerika Amerika, Amerika Ameriku aku ramu nih kok ketemu betul Pak Usman cap dimana menung sokit jadi beneri kaya nopong gimana tuh pola kiani makanya buka kitabnya ketemu judulnya al-imanu yazidu wa yaqusu imane menungso niku pasang surut kadang kandel kadang tipis nek dong kandel ibadah kandel nek dong tipis rai bulan Ramadan iki meh rata-rata imane kandel kula mesti gedhi cok kurang kon mergo sak kampung jamaah kabeh alhamdulillah pas bulan Ramadan jamaah mosok ketok ke rukune ampir-ampiran paran-paranan celuk-celukan wong menawa ana pola kurangan iku pas bulan Ramadan ucap cinarinto posone purno badane teko rukuh ka
kalutung tak stok undur nek rumboto urung go mangkat meneh ana ora cokan ana mulane nek kula jan ana kisah nyata Pak wong wedok pamer malah kecentrok yu apa rumus 5 tahun yu moso ora iki sing ketok anyar ta yu yo jelas wong sak nang salat iki bodoh toh wong nganti bringas-bringis ninggal eh nek kula Pak anten abare iki nemen ora yo ora cuman ketangi Pak Usman, pripun nek niteni wong dukuh imane gak tambah napa gak kurang carane pripun? Wa dzalika bi taksirit taat. Bu. Bu. Nek wong dukuh mireng swara. Allahu akbar. Lagi ra percaya malah ape niki siti kadang belum tahu dia bahasane sedereng adat ngono iki terus wong dukuh lisane ngucap yuk apa pasang luhur alhamdulillah karena sak adat kok yo tinggalke gaweane donya krek dusi rono teke iya iya yuk apa gregak apa cita jamaah teko imane tambah alhamdulillah rampung salat sami wiridan ngoten nggih Bu nggih. Aja salah klepat tak dikira ketek ucul. Kok keteknya tak ucul, tengok-tengok bubut persih wong salah ora wiridan. Aja ngomong sampean. Bah wiridan dikir rampung dikir donga. Wah niku jan tandha imane tambah. Muga-muga bar ngaji imane saya kuat, saya tambah Allahumma. Amin. Lanjut pengajian ini syukuran. Sing jelas Al-Mukarram Bapak Idaroni sak keluarga ngajak lan ngemotaken